Duh, jepil bos ya, jepil lagi. Wah, kalahan wes. Tapi kok ini jauh. Orang mau aduh, tapi kok ini jauh. Eh, apa tapi? Penendi ki wong. Ope iku mah mangkat. Mangkat endi? Wet kae. Ayo lak terno. Ayo. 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 Ini nganan ngiri. Barang ayo. Ini lo butuh ini pindah ke sana. Iya. Oh, ini pindah ke sana. Bisa. Aku tak jelas jantung ini. Dengan jelas, dok. Dia ini suka kerja. Loh, iku lo rambu anu. Aku sabar. Gila gue. Orang pancer, no. Suka kaya orang. Lu sandang, no. Untuk lo. Iki lha Bu, mah Bu Sunirono. Lha wangi kok. Iku ora ngiwangi jenenge. Lha lha apa? Hah? Sing rusak sapa? Buta ku ngiwangi yo ngiwangi. Pondone nek pemulah. Lha sing pemulah sapa? Yo pemulah aku. Ayo apa dingle? Hah? Apa dingle? Lha apa lah. Yo kowe wis tutupna pemulah aku ah. Wis ah, mulai bareng ae ah. Mulai bareng. Bareng. Yo demo. Tak kondu kuwi meneh. Agek kondu se. Wis ah. Tak tani kono lho. Yo. Yo dong cepet. Yo, aku narko semua narko kok ngantuk dah. Ya anu, itu lho ngono bos. Lapone, yang mulai. Heeh, ada teh lagi, bos. Lah hancur tuh. Kenapa mulai? Mulai mangan bisa ngelah tuh. Jus dilu mulai apa lah. Ya wis kan ndang ngebalerin nih. Yo sah. Cepet telat lo ya. Yo yo. Eh, kok iku mau lo ngono. Apa jeneng legal iku mau lo. Biasa ngono. Oke, iyalah, iyalah. Mati sik. Real. Hah? Mati rene sik lho. Kalau apa lah? Biasa. Woi, lo. Lo panggilan alam. Andang-andang ngono lho. Yo. Ya tadi kene sudah. Yo. Aman ora iku nek ngono. Aman, aman nang situ santai. Woi, abane buantre kok jet pam iku lho apa lah? Wis kowe pengen ngeer hal kan kridun. Ya belum kue roh uang yang ada lho pucah kalau di lah kalau lah benar cili ayo dulu gue kalau guyu cacilek dulu gue nah ah bodoh amat ah ada yang gimana waduh ya nih ya lah apa ya kesetrum lo sebenernya iya wos burung lah jangan ah wos ayo wes bar lo. Duh, piyalah. Kok ono ngira duwe kok di logo. Hah? Ono. Ketoke koyo bosem lek ah. Wes kura. Ora iku saya ora. Saya. Mas, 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 Mas. Ketoke kok ora di motor, Mas, kok mlaku iku. Lah pe mbok gocekno. Kurang ngono ah. Lukum laku. Lho gino? Wis kaos sing ngono iku. Lah kaos sing gino tak takok aku. Wis ku apik. Yo kaos iku ah. Bedo aduh. Walah. Iki kaos piro lah? Kaos piro? Lah iki piro tak takok? Iki larang iki. Percaya ah. Sadal yo cepet. Lho piye maneh maksud wong anjing ngene? Lah pe bapakno?
Dong, ini ki pantesan dibuli ae. Mas Bo karepem karepem. Ya Mas, tas sandal dulu Mas, tas sandal. Selas sandal. Yo. Iji Mas loro. Iji ae Mas ah, loro loro. Sandal ini ki yo Mas, pasar wae Mas ah. Ya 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 didol rem Mas, sene tokone ku yo ku. Ki yo pantesan dibuae Mas, sandal kok ngene iku wae kok. Kok mbok kok piye lho sandal kok tuku larang mbok. Kok sandal ngene iku ae kok, Mas. Saya boleh ae. Hah? Boleh ae. Kaya? Dulu waktu main bus lho, karena nilai ibu saya. Ah ya. Urus yo. Yo sah. Dong, nenek saya dong. Bila bos biar biar. Eh, aku takut loh. Kamu gak datang yang bocah ora? Dila. Eh ora? Nah, anu mau lu sing sing gue sarung mau lu, sama. Eh, anu apa lihat itu nih? Iya. Eh, iya. Nanti gak emosi kok. Boh, ya boh. Adikku. Mosok. Mosok adine. Heeh, adikku. Celokno bocah e kan? Ora mungkin ah. Celokno piye? Mosok lah. Nah, celok celok celokno. Rularo mencoba ro. Oh. Kira bocah ya. Berarti ora kowe iki lho bocah e. Oh, iya. Mosok adine lah. Oh, lah mung bocah e teko wis. Heh, kembar ro. Oh, lah kok mbok anu kok bega kok lah karep mbak. Oh, beda. Ora ono pecah piye ke? Mucu ah. Ora ono wis pokoke tak pecat ta ora ono. Pile pecat. Ora ono ran duwe karyawan. Iya lah guys, pecat lah, pecat ae ah. Saya balik-balik ora lho. Ngono lho apa. Balik iki. Ngarep mbelo. Balik sik ya. Oh, kok mbok sik. Hati-hati karo yo. Yo.